Yuk langsung aja kita antarkan bersama Semok Biose Cinta Melani. Awan-awan lunga blojo ning pasar paing. Niki blojo kanggo kurapate penting. Arang tuku gelang apa anting-anting jas jumelang. Piye jal? Sing nyanyi kodok gendong ape. Terima kasih bos kecil. Bos bener loh bang, aku ya edan malah. Terima kasih. Tobil wong legan golek momongan. Iki blojo apa Mbak Yu badhe pindahan. Ning Semarang mas, tuku gelang apa anting-anting jas jumelang. Salah toh. Iki apa iki mlebune iki? Piye toh? Tuku gelang apa anting-anting jas jumelang. Jamin kempleng. Aku ora rodo. Sampe tenan apa ora? Ora rodo. Tobil Lah iya toh. wong legan golek momongan. Aku piye terusan? Iki blojo napa Mbak? Mbak, ya ya. Ya, pokoknya ya. Ya mas, sampeyan ampun ku jiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. Nene. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Niki blonjo kurapate. Kang apa ku? Apa sing
Wonge Mas